Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram. Jadi wingi diterangno bahwa diceritakno kisah Sayyidina Umar sing nuturno bahwa jabatan tinggi sebagai khalifah atau sifat zuhud yang luar biasa itu bukanlah satu-satunya alasan ampunan. Justru tindakan kasih sayang yang sederhana menyelamatkan seekor burung menjadi syafaat dan yang paling mencekam di saat yang paling mencekam di alam kubur. Terus diceritakno maneh kuwingi kisah ahli ibadah Bani Israil kang mengajarkan Allah itu menilai sangka kualitas hati, kepinginan kang tulus kanggo nolong wong akeh iku dicatat sebagai amal nyata meskipun ora ono sumber dayae. Ini adalah bentuk rahmat Allah yang luar biasa kepada manusia. Ini pesan terakhir menegaskan bahwa kasih sayang manusia itu tidak terbatas pada sesama manusia. Menyayangi binatang, memiliki empati terhadap kesulitan orang lain adalah kunci utama untuk mendapatkan kasih sayang Allah di dunia maupun di akhirat. Al-Hadisus Tsani utawi iki ku hadis kang kapindho. An Ibni Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-fajiru utawi wong kang dosa utawa fajir ar-raji rahmatallahi ta'ala kang arep rahmati Allah ta'ala aqrabu ilallah ta'ala iku luwih cedhek marang Allah min abidil mukniti tinimbang ahli ibadah kang gawe putus asa. Jadi maksudnya seorang pendosa yang mengharap rahmat dari Allah itu lebih dekat kepada Allah daripada ahli ibadah yang membuat orang lain putus asa. Intine nek apa itu seono arep-arep nang kene rahmati Gusti Allah iku luwih cedhek timbang ibadah, tapi
akhirnya gawe ibadahnya putus asa nanggone wong liya putus asa. Ana rajulan sak temene ana wong lanang fil amami madiyati sanging umat-umat kang dhisik ya setahidu fil ibadi iku temen-temen ing dalem ibadah waya sadatu ala nafsihi lan bangeti sapa wong ing atase awake dhewe. Ya diceritakno ono wong lanang dari masa lalu, cerita masa lalu sing ahli ibadah. Nah iki nemen oleh ibadah. Dipaksakno oleh ibadah iki. Wayukonatu nas lan gawe putus asa sapa wong ing menungso min rahmatillah saking rahmati Allah taala sumamata nuli mati sapa wong faqala monggo matur sapa wong ya Rabbi mali intaka ya Rabbi itu pengiran kula menapa li bagian kula intaka ana ing ngarsane panjenengan faqala mongko dawuh Allah taala anar neraka. Kala matur sapa wong, ya Rabbi itu pengiran kula. Fa aina ibadati. Wonten pundi ibadah lan keseriusan kula. Faqala mongko dawuh sapa Allah innaka sak temene sira iku kanat ana sak temene sira iku kanat tukon tunas sak temene sira iku wis medhot ngarep-ngarep menungso min rahmati saking rahmati ingsun fid dunya ing dunya fa ana aknituka mongko ingsun medhot al yauma ing dina iki min rahmati saking rahmat ingsun. Ruya dan riwayatake saking Abi Hurairah saking Abi Hurairah. Ana rajulan sak temene ana wong lanang iku lam ya'mal kang ora tau ngamal khairon apik ya'mal lam ya'mal khairon ora tau ngamal khairon kang apik koton babar pisan ila tauhidah kejaba mung tauhid. Falama khadoro nalikane nekani sapa wong almauta ing pati fala li ahliha ngendika sapa wong marang keluargane iza ana matun nalikane ingsun matun iza ana mutun nalikane ingsun mati fa akhri kuni binar fa akhrukina binar mongko obongen ingsun kelawan geni suma zaruni nuli sebarno au ingsun fil bahri ana ing dalam segara fi yaumin rihin kang akeh angine. Faqala wa ta'ala mongko dawuh Allah taala ma hamalaka apa kang nyebabake sira agawe ma hamalaka apa kang agawe sira alama fa'alataka agawe kaya mengkono
matur sapa wong mau makhofata sebab wedi kawula dumateng panjenengan. Fa ghafara lahu mongko nyepuro Allah lahu fa ghafara lahu biha mongko nyepuro marang dheweke sebab wedi iku wa huwa lam ya'mal padahal dheweke ora tau ngamal koton babar blas ila tauhida kejaba tauhid. Jadi ini menceritakan sifat mutasyadid ekstrim. Nah, ini jadi kisah ono ahli ibadah itu mlebu neraka. Ini memberikan pelajaran bahwa ibadah sebanyak apapun tidak akan berguna jika dibarengi dengan sifat sombong dan suka membuat orang lain putus asa dari ampunan Allah. Yo sing kafir-kafirno, sing ngarani elek wong liya ra iku mau arane sifat mutasyadid ekstrim. Kudu ngene, nek gak ngene gak sah. Nah iku gak oleh. Jadi tetap ono harapan bagi pendosa. Hadis nang dhuwur iku ngekei semangat nanggone wong-wong sing akeh dosane supaya tidak pernah berhenti berharap pada rahmat Allah. Seorang pendosa sadar dan berharap rahmat lebih dicintai daripada ahli ibadah yang merasa sok suci. Nah, jadi ora ono keikhlasan, ketulusan ono ing atine ibadahe mempeng tapi ono kronoe, ono sifat sombonge tambah nek nyawang wong mau ibadah akhirnya liyane timbul putus asa. Nah iku luwe cedak wong-wong sing ya beribadah sekedarnya tetapi harapan akan rahmat Allah sangat besar. Sing terakhir iku kisahe wong lanang sing njaluk diopong nalikane dheweke mati merga rasa wedi dan yang jujur kepada Allah, khauf serta memegang kalimat tauhid dapat menjadi kunci ampunan meskipun seseorang merasa amalnya sedikit. Wa ala hadza lan iku tetep hikayatun ing atase hadis hikayat wa ala hadza lan iku tetep ing atase hadis hikayatun utawi cerita ana rajulan utawi sak temene ana wong lanang mata iku mati sapa wong ala ahdi Musa alaihissalam ing dalam zamane Nabi Musa alaihissalam fakarihan nas mongko sengit ora seneng sapa menungso huslahu ing ngedusi wong lanang mau wadafnahu linafsihi lan mendem wong mau krana kefasikane wong mau fa akhuzu mongko ngalap nyeret biri jalihi sapa menungso iku biri jari kelawan sikile wong mau watarahu lan buang sapa menungso fil masbalati
ing dalem panggonan pembuangan sampah. Fa'au khayya mongko paring wahyu sapa Allah taala ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Kala ngendika sapa Allah, dawuh sapa Allah, ya Musa, he Musa, mata rajulan wis mati sapa wong lanang fi mahalati ing dalem desane fulani fulan fi masbalati ing dalem panggonan sampah. Wa huwa lan utawi wong mau iku waliyun saking pira-pira wali ingsun. Wa huwa mongko utawi mau iku waliyun wali min auliyai sangka pira-pira wali ingsun. Lam yasilu wong lam yasiru ora ngedusi sapa wong wala yakfanu lan ora ngafani walam yadfinu lan ora gelem mendem marang wong mau. Fadhahab mongko mangkato sira anta fa'adhabu anta mongko mangkato sira faksil lan kedusana wakafana bulan ngafano wasolli alaiha lan nyolati sira ing atase wong mau wadfina lan mendemo sira ing wong. Fajaa mongko teka sapa Musa mongko teka sapa Musa alaihi salam ila tilka marang iki di desa mahalatin lan takon tilka mahalatin ing iku desa faas aluhum mongko takon sapa Nabi Musa maring wong-wong an saking perkara mau. Jadi iki kisah sing nyeritakno bahwa ono masyarakat iku mau dengo ono wong lanang sing dipandang sebagai orang fasik sehingga mereka menghinakan dengan membuangnya ke tempat sampah. Namun di sisi Allah ia justru diakui sebagai wali Allah. Sehingga Allah merintahno Musa kanggo langsung ngurusi jenazah sing dianggap ino kanggo oleh masyarakat. Iki nduduno nek status seseorang di hadapan Allah tidak bisa diukur dari pandangan mata. Allah membela hamba yang disia-siakan oleh manusia jika hamba tersebut memiliki hubungan khusus atau rahasia kebaikan yang tidak diketahui orang lain. Wallahu a'lam bishawab.